ampun campuh prang mengsah wadya ngalengka diraja malah rekira patih Banendra sampun gugur wonten ing payudan lah dalah sapa sing dadi panganjuring laku wadya ngalengka diraja mboten wonten sanes kajawi Nalendra Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka nyarira pribadi kula sak wadyabala Lokapala kalebet para adipati mboten kuwawi nrenggalang idanipun Prabu Dasamuka. Wah, lah dalah yen ngono. Kowe bali yo marang Lokapala atur ninga marang Sinuwun Prabu Danapati. Aku keng bakal mapakake wadya Ngalengka Diraja nggih ngestaken dawuh Premban. Marikoten sayet noes muira hambale Titiyoni Gandayani Risonya Purnama Sidi enten napa Premban? Kakang Semar Badranaya. Kula dina iki Ratu Ngalengka Diraja Prabu Rahwana Raja nyarirani pribadi gempur negara Lokapala kang mapan ana ing sisih lor. Dina iki aku kang bakal mbawahi kang mapan ana sisih kidul. Tata laku jantraku kaya ngapa wadya raseksa kang mapan ana ing sisih kidul. Wadya saka negara Ngalengka Diraja wis nungkur sing bakal nggulung patrape wadyabala. Ayo Gareng Bagong Petruk, ayo mok. Wadyabala, yo. Ya cakura rupa sedeng Narendra yaksa lelaku kamal malekang iki wadya yaksa saka Lokapala kowe sapa? Aku Ditya Kala Prakalpa kowe sapa? Aku Ditya Kala Jurang Buta Lokapala Buta Ngalengka prang mapan orang sisih kidul. Aja mung ijen ae wong sak negara makiri mari balungmu. Bro, hei, bro. Mati kowe.